Sampai pasar lah. Wong sing salah kok sing neni aku. Tonton. Ndak wong kowe iki sing nyekeli. Nek punya kali kira bener kita tonton. Bener sampai lo mbok giat nih. Aget ngopo kowe nyekeli ora bener. Lagi loro ae makane. Ngomongi wangah bengok wis sing salah kok malah. Kan bagi Tarik rene iki. Malah. Wah. Namunnya. Terus malah Buat bilang domblong ae lho. Terus. Aduh, tonton. Berasa lagi iki jen. makane bagi loro ae. Bagi loro ki piye? Lar nggowe gelem manggul. Yo dibaleni neh. Baleni neh. Pedae kaya ngono yat-yat kok baleni neh. Maju diri rono. Malah wong kok nyekeli sepeda abot kaya empul kok tenanan. Untuk maju diri lho, beh nyusu tak